Ya pokoknya ndak legi. Nyapa Mbah kok ora legi, Mbah? Aku ki bar pisan kok nggone dokter, Bro. Oh. Gak main dokter kayak gitu gula. Berarti sapa pawonmu, Mbah, doktere, Mbah? Sopo pawon ngendi? Jarene duwe gula kok roh. Lah iya aku ki kok nggone dokter. Iya, Aku ki terus? periksan. Omong dokter kuwi aku ki ndek gula. Berarti dokter iki mara ning pawonmu, mara ning omahmu, Mbah. Wah, papan ngendi to? Lah kok roh lek sampean duwe gula? Aku ki periksan nggone dokter lho. Oh, alah. Ngomong kok. Berarti sampean nggone Piye, ning dokter. Aku ki nggone dokter. Tapi Periksan. enggak maksudnya kok dokter roh lek sampean duwe gula ku lho. Aku ki nggone dokter. Iya. Ngono lho. Terus Aku periksa nang dokter, omong Oh. dokter aku ki ndek gula. Dadi aku rawani ngombe legi ngono lho, Pak. Gek duwe gula pirang kilo, Mbah? Lah dalah gula. Yes, question. Ngono kuwi kowe iki. Piye to? Wis mesti ngono ki. Aki yo mung ki lho ngenen. Tok ki nyambut Mbah nek kok juk-juk. Lah kowe ki nyatane ngembelajak omonge. Men sampean Iya, Jan. takok. Heeh. Duwe gula. Heeh. Aku sing penting ndak legi minumnya apa? Minumnya sing penting aku ndak legi. Oh, nyapa kok ora legi? Iya mergo aku bar periksa nggone dokter kuwi aku ndek gula men dokter ngono lho. Jadi dokter sampean duwe gula. Heeh. Pirang kilo? Kok pirang kilo piye? Njaluk, Mbah. Kok bah, Aku pas entek gula ning omahku ki. ya Allah, kowe ki piye lho? Stop ora nganti. Omonganmu ki piye lho? Kowe ki angel lek jak omong-omongan mesti. Jaremu duwe ngono. gula. Lah iya, omong dokter ki aku ndek gula lho. Jadi dokter Ngono. bisa. Iya. Dokter kok roh lek sampean duwe gula. Lah aku ki periksa ngen dokter ta kowe kadek piye ta kowe ki? Berarti sapa pawon, Mbah? Wes pawon piye ya Allah kowe. Buka lemari ngono ki, Mbah. Lah kowe mesti ngono ta kowe lek dak anu ya. Ya Allah. Piye to maksudnya ya Allah. piye?